Sliramu sekar melati, aku kumbang idam sari. Upama sliramu margi wong manis, aku kang bakal ngliwati. Sinaksen lintang eluku semono, janji prasetya ning ati. Tansah kumantel ning netra rinoso, kerasa rasaning driya. Mitra sak jagat raya kalingono wukir lan samudra. Ora ilang memanise aduh, dadi ati selawase. Nalikanira ing dalu atiku, lam-lamen sira wong ayu. Nganti mati ora bakal lali, lakae lintang mlaku. Sliramu sekar melati, aku kumbang idam sari. Upama sliramu margi wong manis, aku kang bakal ngliwati. Sinaksen lintang eluku semono, janji prasetya ning ati. Sak jagat raya kalingono wukir lan samudra. Ora ilang mamanise aduh, ati Yen ing tawang ana lintang cahayu, aku ngenteni tekamu marang mega ing akasa nimas. Sun takoke pawartamu, janji-janji aku eling cahayu, sumedhot rasa ning ati, lintang-lintang iwi nimas. Tresnaku sundul bigati, dak semono janjimu disekseni. Meko kartika kaire rasa tresno asih. Yen ing tawang ana lintang wong ayu, rungono tangis sing ati, pinarung swaraning rati nimas. Ngenteni bulan dadari, dek semono janjimu disekseni. Meko kartika kaire rasa tresno asih. Yen ing tawang ana lintang wong ayu, rungono tangis sing ati, pinarung swaraning ratri nimas. Ngenteni bulan dadari. Neng pinggiring bengawan tansah setya ngenteni sliramu. Eling-eling jamane semono wis tungkap pitung ketiga. Neng pinggiring bengawan saben-saben mung tansah kelingan. Wis prasetya ing janji kang suci ing lair terus ing ati. Sanadyan kaya ngapa manungsa mung bisa ngrekon lan jangka. Gusti kang paring iti lan pesti kita sak dermo nglampahi. Neng pinggiring bengawan wayah sore tansaya kelingan. Kawang-kawang esemu cahayu gawe sedih atiku. Sanadyan kaya ngapa manungsa mung bisa ngrekon lan jangka. Gusti kang paring iti lan pesti kita sak dermo nglampahi. Nang pinggiring bengawan wayah sore tansaya kelingan. Kawang-kawang esemu cahayu gawe sedih. nate ketemu ing nalika iku candhe ayu sumunar netramu. Sore kang edi amung esemu sing ora ngwati nadyan widodari kalah endah anyeng sengke ati. Semanggar sabrang lekok-lekok neng omah bingung jae wana saupama wiwit iku hatiku apa yang paingan tak eling eling pancen sliramu sing marah-marahi. Besok kapan aku iso nyanding lintang panjerino. Semar sabrang lekok-lekok neng omah bingung jae wana saupama wiwit iku hatiku boyang payingan tak eling eling pancen sliramu sing marah-marahi. Besok kapan aku iso nyanding lintang panjerino. Pamujiku mbok bisa katakan setia tresno kang satuhu. Kaya ngopo ibu bunga rasa jroning ati ketekan setia kang bejo urip iki. Pamujiku mbok bisa katakan setia katresnanku titimbangi tresno kang satuhu. Kaya ngopo ibu bunga rasa jroning ati ketekan setia kang harap jalanku urip iki. lan jiwa. Hendak jagati, aduh mesem sepet mati. Ora sronto hendak gandeng malah gumuyu. Katon bunga kenyokan pindho hapsari, jiwane kabeh mau namung mimpi. Hendak jagati, aduh mesem sepet matu. Ora sronto hendak gandeng malah gumuyu. Katon bunga kenyokan pindho hapsari, jiwane kabeh mau namung ngimpi. Suwe ora ketemu cahayu, gawe kangen ing atiku. Tak suwun rinten lan dalu pamujiku, manggi ora hayu. La piye kena kena ye, ayo kene kaan anti kabare. Ora esuk ora sore mung kelingan sak sulap bawane. Nadyan mung krungu swarane, apa maneh yen nyawang eseme. segara madu kalah manis sing manis pancen esemu. Jroning impenku iso nyanding sliramu cahayu. Nadyan mung krungu suarane apa maneh yen nyawa eseme bebasan segara mati kalah manis sing manis pancen esemu. Ibabunga ati wong manis antuk nugraning Gusti. Ora mung jroning impenku iso nyanding sliramu cahayu. Eman wae tenanan kersane namung guyonan jebule malah dadi tenanan. Emane man tenan ati eman kriwian dadi grojokan. Nadyan namung sak teleraman nyatane gawe ra karuan. Aduh mas, niku kepripun sing ampun ampun nggih sampun sanese kathah sing purun. Aduh dek karepku ngono sampean aja maido. Nadyan namung sak tleraman nyatane gawe bingung ra karuan. Aduh Mas, niku kepripun? Sing ampun ampun nggih sampun, sanese kathah sing purun. Aduh dek karepmu ngono, sampean aja maido, aja maido. Aja maido to. Aduh Mas, mbok ampun ngawur, mlaku ngalor kok dadi ngidul. Saya suwe lah kok saya nglantur. Tur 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 dianjur lewat begini, terlanjur jadi begini. Piye maneh gimana lagi? Maneh mantenan bocah ayu neng donya pira lawase. Elingo benjang ing tembe wandine manungsa bali kodrate. Larane lara ora kaya wong kang nandhang buyung, mangan ratoyan raja dolan neng omah bingung. Mung kudu weruh wote ati duku sumayu. Apa ora trenyuh sawangan iki awakku sing turu? Kelapa muda legan ana nggonku nandhang bronto, wite ngapari dimen mari nggonku lara ati. Aduh nyawa, dodoku sumo ora krasa apa pancen tega. Mbok balung janur paring usada mring kang Mbok balung janur paring usada mring kang nandhang wuyung. Sapa wong ora kuciwa cinitra marang janji, tanpa guna sumpah prasetya, bumi langit nyekseni. Manis manis ngendikanmu, nanging uga lamis atimu. Ora ngira tega sliramu, ninggal janji lan prasetyo. Ora kena tak belani, apa maneh nggondeli. Becik andum basuki boyo tumeka wanci, mung karya rahayu. Pungkasane mung weling ing samangke aja nganti gawe cuwane ngati, gawe gelane ngati tumrap priya liyane. Ora kena tak belani, apa maneh nggondeli. Becik andum basuki boyo tumeka wanci, mung karya rahayu. Pungkasane mung welingku ing samangke aja nganti gawe cuwane ngati, gawe gelane ngati tumrap priya liyane. jiwa. Sithik-sithik mung ngalamun anelongso rino kelawan wengi. Kumun ku setahun yen lagi bingung saya tambah bingung. Iwak grameh pangan melut piye meneh wis bareng kebacut. Pripun kepriben minta ampun ketiban amben boten purun alangke kajengen nambahi bingung. Jarene wong ketut yen digeget mboten manton-manton. Sinten sing purun kersane mantun nggih tangga ngalamun. Ketonku nganti setaun aduh ampun terima sakit putun tun tun tun. Pripun kepriben minta ampun ketiban amben boten purun alangke kajengen nambahi bingung. Jarene wong ketut yen digeget mboten mantun-mantun. Sinten sing purun kersane mantun nggih tangga ngalamun. Ketonku nganti setaun ampun ampun terima sakit wudun. manis semono pisan ketemu sliramu katone nyoto kenyo idamanku teko tekane hatimu gawe gelo lan gawe kuciwa kadung hatiku wis kadung tresno ora ngira lan ora ngirekewa eman wong ayu ta eman-eman wong tenanan dikira aku dolanan eman wong ayu ta eman-eman manis sing latimu gawe cuwane atiku ukir-ukir dek kayune jepara wajik klethik enak dinggo wedangan yen tak pikir neng ati marake loro luwih becik becik nggo tetembangan. Eman wong ayu ta eman-eman wong tenanan dikira aku dolanan eman wong ayu ta eman-eman manis sing latimu gawe cuwane atiku ukir-ukir dek kayune jepara wajik klethik enak dinggo wedangan yen tak pikir nang ati marake loro luwih becik becik nggo keguyonan. Kirang langkungipun kula sesuwun ndika enget mring sedayanipun kabare pun serat boten ngintun sanak kadang dusun sedaya nggih rukun wancine matun para tani yutun amben jangan napa lewangsul ampun ngantos disusul maknesipun nandur latepon jagadur apikire modal madul ono mung kandangan dengkul nilarke sun kersane kepripun saya tangelamun lambung nggih sampun wonten dusun kesan sawontenipun. Kula tepon jagadur apikire modal madul kono mung kendangan dengkul nilarke sun kersane kepripun saya tangelamun lambung nggih sampun wonten dusun gesang sawontenipun. Wis mulai wae nang desa mangan ora mangan sing penting sugih. Ojo sok gampang janji wong manis yen to amung lamis becik alun prasaja nimas ora agawe juwo tansah ngukemi tresnamu wingi jebul amung lamis kaya ngenteni dukuling jamur ing mangsa ketiga. Rasane mas ora agawe juwo tansah ngukemi tresnamu wingi jebul lamun lamis koyo ngenteni tukuling jamu ing mangsa ketika. Aku iki prasasat loro tananku jampi mbok aja mung lamis kang wis dadine banjur cicis akeh tulodo wong demen citra uripe rekoso milih sawiji ngendikan suci tanggung bisa mukti. Yen kelingan mring sliramu aduh kaya rindu atiku yen siang tansah katon lelo dalu datang bisa nendra. Apa sliramu wis lali tenan adek semono nate janji nadya arep urip bebarengan bunga susah dilakoni nanging aku ora ngira yen sliramu tak citra bareng saiki wis mulya banjur krama ora nganggo kandha kandha. Wis pasti lelakonku aduh aku mung kudu narima. Sliramu Citra bareng saiki wis mulya banjur krama ora nganggo kandha kandha wis pestine lelakonku aku mung kudu narimo. Sapa kang bisa paring usada anggonku nandhang lara pronto.